monggo dipirsani pamangkota. Mojok-mojok. Itu tangan. Kamu dilihatkan apa enggak? Dilihatkan. Berarti agak ke sini. Stop. Kakean, sini. Sini aja. Nah, loh. Hop. Nanti kalau baca di situ, kalau sudah satu langkah lama-lama. Dan alas, Rama, Sita lan Laksamana kasih memborong tos Kalamarega lan Rahwana tumut ing ngitir lan bodoni Sita. Banjur Kalamarega bodho Sita ngrubah wujud dados Ki Jamas. Wah, kamu jadi kuat sangat. Iya, Sinta. Kulo pengen sangat dua ini jangan balik mau. Iya, Sinta. Jadi mau. Anak yang di Jampau malah melayu ing jero alas. Sinta nyuwun Rama damel koyak di Jampau. Laksamana tetep kali Sinta. Laksamana, kenapa kamu ing jero alas? Nalika maringake sedekah, asmane Sinta ditarik medal saking bundaran banjur dibeka mampu kali Rahwana. Akhirnya kula berhasil nggawa kabur dari Sinta. Akhirnya kedadian perang antara Jatayu lan Rahwana. Nanging ngono Jatayu kalah lan kelangan kaloro banjur Rahwana ngikir berita Sinta sakwise niku. Sawijining niku Laksamana lan Rama wangsul malih lan ketemu kalih manuk Jatayu. Namung manuk Jatayu sing sampun kejet-kejet. Rama, Sita,